Enten napa to? Wong ayu suarane kok halus. Sampean teko rene jam piro? Wau bar subuh lho pun pangkat. Wis mangkat. Bar Kale subuh tebih. mangkat kok tekan kene kaya wene iki mampir ning endi? Biasa ngamen. Kowe kok kon mene syok menene bengi. Karo rakane yo. Kali adike. Wadi, bukan dhewenan aku tak ter ngesuk. Tamune kathah ya Mas nggih. Ya syukur. Ana pirang jopan iki? Meng 12 nih. Wong 12 koming. Aku ngomong 31. Ya lumayan rezeki. Najan tak aku le 1 kowe le 12 kuwi aku le akeh aku. Lah nggih. Mulane ku anggere dadi bojoku mesti cepet sugih. Soale jenengan modale mun kathah. Iya. Kula modale klambi karo wedak tok. Gelung totok karo idep kowe. Lah jenengan beto gong, beto kendang. Sing arane gamelan kuwi ketan juta, uli paling 3 juta kuwi alhamdulillah. Nipil. Ana sing ora modal oleh akeh ya ana. Napa niku? Kula tak tiru. Mancing. Oh, mancing. Nggih tetep ngangge pancing. Masa bangine nyolong. Iki ngomong-ngomong ditepungake masyarakat Dukuh Tanjang khususnya. Oh, nggih, sedeng dalu nggih. Wis suwe ora ketemu wis pirang taun ya. Saka Dik Jarno semono. Ah, dereng enten setahun kadose Apa bolak-balik urung ngono? mriki nggih. Prasaka wis ana 2 taunan. Dereng nembe. Bukan wong Tanjang kuwi padha kelalen kok. Ya Awit saiki dereng jenengan nyatane pun ping 3 niki kok nggih. iya ning kene tak wae murah nyatane setahun anggap. Harga saudara no nggih. Iya. Nggih. Iki arep Oh, jenengan kan mboten bayar duit purun nggih. oh ya angger gabah kuwi gelem. Gabah sak truk. Dibayar sawah ya gelem. Gelem. Nggih, tahunan, pirang tahun. Kowe iki kok mikire ke masalah bondo tok kowe. Lah napa wong urip niku Sing mesti jenenge jiwa seni kuwi ya mulih ora le duit ya ora apa-apa. ah niku canos nek mulai ora duwe ora apa-apa salah ora nenteni. Aja ngitungi duit lan duit aja. Nggih, lagune apa kuwi? Nggih niki ngersake lagu napa Pak? Bawane ya. Ke Taman Asmara. Iya dibawani. Nggih, tapi niki mboten enten orjene Pak nggih. Sak wonten niki klasikan. Sak orjene wau mun siang. Apa anane wae? Nggih. Wong iki malam iki kuwi hiburan kuwi tung sederhana, sing penting lakone rampung klasikan. Nggih. Ah mantene Pak nggih. Soale wis Tak dilipur sak dina mumput kaya kuwi. Jadi khusus kanggo sesepuh kuwi lakone men rampung, ora rampung nanggap maneh. Bersambung. Niki nderek ketepangan niki Dewi Asmara saking Blado Batang nggih. Pun gadah lare 3 niki, Pak. Nggih, sing setunggal Oh siji. kagungane piyambak sing kalih gadane tiyang. Mbok menawa telu siji kok suarane kok apik lan wonge ayu. Lumayan niki nggih ngamen. Ora ketara duwe anak. Mboten wong sing duwe anak ora dhuwure. Bengoe kok rada kendho kuwi tak alem. Ayo dibawani iki Bawani sida asih mon. men kalis ing sambikala. Ya. Oh. Bawa situasi kendange terus di palar. Yuk. Pamintaku nimasida Nimbal ping pira kasih wutuh suarane. Niki pun ping sekawan nggih adose. Ora tau gorah ngene. Mboten. Goras Gorane pisan. tebi kok nggih.
Sindan kang ora tau dienggo ki suarane muluk. Nggih. Kula setahun pindah kok. Ora dienggo ning omah. Ora ning omah ya ora ning ndi-ndi sami mawon. Tapi aku yen dadi bojomu aku moh ora sanggup aku ki. Sagete mboten sagup. Soale ngono anggar dados njaluk didusi. Nggih. Mam njaluk diamakmi. Terus Dipel. Lah aku dadi koki ki moh aku. pokoke anu nggih, mboten telaten. Heeh. Terus Bali mengko dibesuti. Waduh, Dibesuti barang. Nano. Tansah reruntungan. Wong mider-mider nganti ngomah berhasil utuh. Nggih. Najan Niki dadi nembe wong- wulan suro. Wong wadon kok ngerti ngono beras regane piro sekilo? Ngerti? Mboten. Nah, Lah kula udepe mangan tok. lombok sekilo pengerti regane ora ngerti. Hidupe pedes nggih. Ora pedes nang apa wong nguli ngurus gruas-gruas. Heng sarina sawang ngene datang kinggang Diajeng dalem Kang Mas. sampean sewengi kuwi regane piro? Kula tah saentuke. Saentuke. Nggih. Tapi aku wani 3 juta sak metenge kok. Lah nek kan penak nggen jenengan mboten penak nggen kula, wong kula rak metengan kok. Kopeloke ora meteng. Mboten. Pijar wong Wong wadon. kawin 15 tahun anake nembe 5 tahun kok. Oh, yarane ya ora werden. Lah nggih. Pokoke nganti marem ora dadi. Wis kakean swara metu dadine ora dadi terus. Nggih, metu nggen suarane ku tenan. Yen cedhak tansah mulat sedo asih Pindho mimi lan mim tuna hayo bareng Kang Mas hanetepi wajib Sido asih beraya
Rano
Ngelup. Kenang udan wong ngelup. Wah, matur nembah nuwun. Wis didongani kalis ing sambikala ora ana langas wijapa, muga-muga masyarakat Duku Tanjang khususé muga-muga slamet ora ana langas wijapa. Panene men rada melangyan. Dari sampean Pak itu sesepuh kanggo suwukan Pak. Kula mboten nate joget, ora nate kumerek-merek ronggengan pengin dah. Kula niki anggere merek ronggeng mawon mun marem rasan joget. Ah, oh iya lho ki. Mriki pisan malih mriki. Ah. Sampeyan niku wong kula mboten nate joget kok dipaksa. Nggih, ora ketang sagong kula tak joget ya, Mas. Ning sampean pun ngerti lagune kula. Gawe kena klasem, Mas. Megap napas aku tur klaseman kok segere ora karo-karuan. Mun Pak ronggenge bangsulaken mun karena cekapi semanten kemawon gampil mangke tengah dalu boten. Nambah Pak. Bayarane garis 1 juta. Apa pun tertreki mriko alah. Ragat. Yang orang ngarep-arep bayaran mung salaman nganggur mawon. Saman kok gelem dibayar, awal loro utang tak syarate pirang-pirang. Iya, Dik. Ora nyekelake sertifikat napa. Iya, Dik. Ayo dibelake. Adi dono lawan.
Radya mundur kang kewala kewala pindha jemur pindha regedeg para mantri-mantri para nayaka-nayaka lamis tunggal hander tumpang silah kados warawari Sangkirna warawari kembang Sangkirna tamanan dari kados kembang sinawurake wonten ing tamanan kathahing para tamtama kasinggihan gir rawuh Kanjeng paman ingkang sowan nungsum kabar nung Sumerta wertanipun wonten setinggil kraton ing Majapahit kados pundi paman Haryo kula tenggo sing ngantos dangu rawuh Kanjeng paman Haryo simping kula nggih nungsum kabar Kanjeng paman kabaripun wonten setinggil agung kados pundi monggo pun medhar sabda kula sampun dangu nenggo rawuh Kanjeng ing paman nung semerti la kula nggih nungsum kabar Pak kabare wonten napa monggo pun medhar sabda kula kanca-kanca dereng rawuh malah kula sampun siap rawuh para tamtama lan para prawira kados Herminakata Her banyu mena banyu kota banyu Sora Praja dawuh Racik rata basa ka her banyu mina banyu sanggon-gon banyu Pak Lah niku angger pangapunten toyane carcur-carcur malah tambah sehat walafiat tambah subur makmur lho ana nggone dhewe-dhewe Pak aja dibrumpun uyah padha asine ngono kono-kono ngene-ngene. Lajeng kados pundi paman? Paman haresi ping mangke tolo mangke ngger arangger. No. Alon dina lere wengker semong swandeo lajeng. Ketekan alon gambar dina lere ingkang sepisan. Kula badhe taken wilayah ing Majapahit kados pundi sampun kawastanan tata titi tentrem jangkepipun tertib setunggal mboten kantun monggo kalih menggalih pemuda-pemuda padha gladhe kados pundi lho lancar mboten wonten lalah ya bener Pak Surapraja wah lancar seminggu kaping 3 anggenipun gladhe niku tetep mboten wonten ingkang absen syukur usanane kang mungkasan kados pundi paman ingkang mungkasan ngendikane kesuwunan ing Brawijaya ing Majapahit dene niki wedal tasih wonten raja kraman saking negari Tilam Bawang panjenengane raja Solembar ingkang badhe mangani tiyang ing Majapahit napa sakirane yen Mas Artung Majapahit dipun tedhi dening raseksa enjang sonten dugine enjang malih niku napa mboten telas pramila hangger anak angger supadosa tata-tata siyaga anggenipun pacak baris lajeng sinten ingkang saged ngunduraken raja Slembar
Seketik lima gedhe ganjaring tur mundhak lungguhane. Paman mboten sanjang kang modal kepungkur, bilih sanjang sampun semadya. Kathah tamtama kados tirta-kata. Tirta kaing ulan, kata toya sak wanci-wanci Budal mboten kuciwa. kapan bidaling madya bala paman? Ora ketang sambung obor monggo pun bidal ingkang atos-atos. Surapraja Dawuh diatur para pembaris pisan dandan pindho kumpul ping 3 budalan. Mawi pipi sakarmu asal tertib. para yaga-yaga tengara kaping 3 kang pisan dandan pindho kumpul ping 3 budalan. Prat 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 pasukan siap hitung mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 aduh campur sari campur aduk diulangi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. nah iki arane wong perjurit kang bener balik kanan Mangrobane wadya bola saking mojawen nuju lalatan Kalamon Cina Andra.
Reca sekarang wawang pinulung kembang Wijaya. Jejer komandula jejer komandula Gandrawa mangilu-ilu Gandrawa padha gentayangan tata mulat kumiter sinten tambo sinten sumerep kalenggan wonten catur dendho catur papat dendho delanggung Delanggung Moros kawan pambitingan wonten ing kraton Majapahit wonten sipating raksasa ingkang meger-meger Sinukarta panjenengane Nayaka lan raja saka Tilam Bawang sesilih Sang Prabu Solembar Sabalani Raja Sugibanda Sugibandu ngabengeraken kala Sengara lan kala Srengga wal kita kala Sengara kula wonten dawuh Gusti jare aku lumampah ana ing papan kene minurut ngendikane Layang Seta dalah Layang Kumitir negara kang sugih bondo
sugih bandu ora ana maning yaiku ing Majapahit. Mula jumangkahku kuwi ora bakal selak di. Aku bakal mangan wareg di. Wah, bejo jujo temen. Kula angger midhangetaken ngendika panjenengan kula kaya-kaya bombong makplok mangan wareg ora bayar. Kula monggo kelangenane sarapan wong 5. Mangan bedhug 5 nyore 5. Kula 15 mawon Gusti. Iya. Sliramu njaluk 15 tak jangkepi 15. Kaya-kaya mangan wareg ora mbayar ana kraton Majapahit. Wong Majapahit aja sambat kaning kaya ayo. Endi sing jenenge Prabu Purwijaya? Yen sliramu ora bisa maringke kawula-kawula kang sing dadi santapanku, bakal tak gawe abang Bimangus Gor Getih. Bakal tak gawe reka daya wong Majapahit. Wah, kayane aku mangane sing pantaran Dewi Bayak. Sing ora tuwa ora nom jempekel angger diklethus kadhe ngendas kayane sikile mancal-mancal. Aku tamangane sing kaya Daryuna sing gedhe. Mangan siji pe kaya sedina wareg. Kaya kemepo maktos, tapi angger sing kaya Harsih Putra Rahayu klesil. Sangeme ail ora wareg-wareg. Patris mangan 5 wareg siji pe kok ail. Mung lenang koncon dondon ambyak ing wadya bola kanca iki ana pembahasan wong kanca manik Sinandak pamret madu kang melarat kang melarat kaya ngomong du ngrampung paribasaning inang durung abang. Tak waspadakono sawijining sanetriya kang bagus rupane. Wani jumangkah ana papan ngesopo nama Majapati tanpa arane. Yen tambu marang ingsun ayo kok ing Majapahit kuda Sumedi namaku. Wah, kuda Sumedi namamu. Iya. Sapa sliramu? Raja Sukibondo Sukibandu. Raja Tilam Bawang iku sing jenenge Raja Solembar kuwi aku. Oh, Raja Solembar. Iya. Kae mburi wapate Kala Sengara. Aku adine Kala Srengga. Aku tak takon marang panjenenganmu. Apa ya apa salah? Sliramu arep
nuju manggah menyang Majapahit arep kraman utawa arep mangan nayaka ing Majapahit. Kawula-kawulamu arep nyantap karo wong Majapahit. Ah, pancen dasar kepranyata ya. Wong Majapahit ora masraken sedina 15 tak gawe lebur tumpur tanpa dadi. Sliramu yen ngomong aja gumampang. Apa dianggepe wong Majapahit ora ana wong degdaya kang linuwih senajan to cilik tanpa rupa. Tapi kaya-kaya mandeng sipating utawa dapur musik gedhe kaya ngono ora gila. Senajan to sliramu segunung anakan. Wong Majapahit ora mbrik-grik uluku sak lomba getih satetes ora. Mulane yen sliramu jumangkas saka negara tilam bawang menyang Majapahit, Wong kliru tenan kliru. Berarti sliramu arep sulung mlebu geni paribasane. Sliramu bakal tekane ngajal ana ing kraton Majapahit. Lah dhewe kaya ki mulih bae Kang, mulih. Umpamane aku disitakake iki bakal sulung mlebu geni, Kang. Ya jare kok kula marane pentung di. Lah iya ayo mulih bae mulih. Nayaka aja gemerah. Ana wong ngendikan kaya kuwi kok mrigrik cilik ngati. Aja cilik ngati sliramu. Tak ramungane dening aku. Sliramu ora gelem masraken nayaka 5. Sak panganan bakal tak arang abang bumangku segara getih. Apa bamu? Apa bibasamu? Wani panggah lawan Raja Solembar. Oh tak ngerti apa. Aja siji mara.